Suwi ketoke. Ketoke suwi cah iki. Apa suwi ya ora. Apa lho iki? Monggo Mas. Iya terjadi. Ya. Spesial buat semuanya. Alga budaya. Alga budaya. Aranalis nanggal sepisan kulit kuning lari kuning langsan gawe hayawan ngelek itu korokan asar pokong sema pokong eman-eman moto hai tinggon tenan lapis sikar lari sikar ke pondok gawe hanyawan kutu-kutu kepengen nyedot sanggul nganggo cucuk Bapak beta semok digelong meri sopo nyaen kepergo mesti ngoplong melongo iya Alga musik Indonesia. Betania. Pasukan jogetnya Laren pokong nongko sesikan Aranalis nanggal sepisan golek kuning lari kuning langsan gawe hanyawan ngelek itu korokan asar ayo pokong sembong pokong isopo eman-eman moto hamping gondelan lapis sikar lari sikar ke pondok gawe hanyawan kutu-kutu kepengen nyedot Alga budaya Alga musik Indonesia. Pokok beta semok sanggul nganggo cucuk Sepak Pokok
gebetan tebas. Sisi digelong mere digelong mere sopo kain kepriko mesti ngoplong melongo kokong semong kokong semong Pokoke beta minggu. telorat nganggo cucu semong kokong semong Pokoke beta bunder. apa gelong digelong lereng digelong mere sopo kain kepriko mesti ngoplong melongo sopo kain kepriko mesti ngoplong melongo Etos sukses sukses ana tembange otong emok bokong semok kong semak cano iku salah ngomong mas apa mang Otong. otong mak oke mas soalnya aku tuh Iya. suka negative thinking gitu loh ngono negatif tikling tiba negative thinking ya ya percaya ketok wong ini lek gampang presiden-presiden gini iki dikapusi iki ndak anu diapusi iki ndak bakalan kena mulai keblocok mesti akrab biasanya ngono ono ya heeh kerep keblocok matur sembah nuwun ya Pak Ayu injing mas monggo wonten dome ora tau tuku es aku iki lek es double ke tau tak tuku malah susu ora matur sembah nuwun sangat wonten diajeng Ayu Pit piye to jawab piye sita bos iki story ne herdere gini herder apa herder matur kuwi panuwun nggih para kadang tamu ingkang kenomatan kathah lenggah niki bilih ngersakaken tetembangan monggo tembangipun napa malih nyemanggake anggenipun Alga Budaya tasik wonten wedal anggenipun paringlipur wonten ing dalu kalenggan menika ugi tasik didukung sepenuhnya kagem kadang dulur saking Alga Prorental Audio niki setunggal manajemen setunggal bos ingkang dipakarsani Den Mas Bagus Pendi ingkang mijil saking kawadan Picisan Sendang bilih anggenipun panjenengan membetahaken utawi membutuhkan audio sound system niki saged berhubungan kalian kadang dulur Alga Prorental Audio ugi campursari nyemanggake insyaallah saged sowan wonten ing pidalemipun panjenengan ugi saged ngregengke adicaranipun panjenengan sami gitu akan matur sembah nuwun sangat ugi terima kasih matur sembah nuwun kagem kadang-kadang dulu